Kalau tadi ada Reni, Rina, untuk yang satu ini Jabar Aca Bagong Production Satiwa Audio Ngomah Foto Rita Sika Nyumpika. Apa? Ya tuh. Sing penting sinyal ya bro. Ya Mas Heri ya. Lah wong ning kene ra ono sinyal kok, Pak. Mbok menawa sinyalmu kok antenamu bono. Ora, uti wasan tuku wifi yo gak nyaut. Iki ah. Pinter ngomong kok. Nemen to ya, ya. Ngosok. Nemeni. Tekan di ki lali. Tekan di mau ta. Nun sewu ya, nun sewu info, sekedar info. Kenapa? Iki sih perawan. Kelas loro SMA. Kok gak lulus-lulus ket biyen Mas loro terus to, Pak? Sekolah kok ora lulus-lulus sih. Lah kan nyanyi to, Pak. Yo nyanyi yo oleh tapi sekolah penting. Iya, sesuk. Itu demi masa depan kita. Sesuk nek eling sekolah ya, Pak. Kuwi yo bento padha wae. Eh, lanjut lanjut. Ayo. Koyo ngene lagaku. Keluarga Mas Heri karo sing gabung, pengen gabung. Mas Heri karo Bos Amin karo Mbak Siska. Suruh gabung mumpung mumpung ya ana. Monggo Mbak Siska Mas Heri. Di bos-bosnya teko Jakarta. Bagong Production Ngomah Foto. Menuruti kadang piati
sebagian ngintik, kok ngintik, sotenge dari Bagong. Dari Bagong. Sote Sadewa Audio. Fotone ngomah foto, betul ya? Ngomah foto, iya. Jenengan ya, sing ngomah foto jenengan. Oh, kuwi to. Oh, sing nom-nom sing ganteng-ganteng kuwi to, kaya aku to. Aku dinom yang ngono modelnya ganteng. Boso istu. Berarti sok tuamu ngene iki lho, Mas. Woi, awas lho hati-hati lho, Mas. Ora to ta. Kenapa? Suwono ndek mesti luwih mbois. Oh, ngono to, Pak. Aku gara-gara kebrongos. Gara-gara lampu lho. Gini Pak Reza yo ganteng ya, Pak. Ya Allah. Kowe rasa fitnah tak gwitik dhewe lho. Fitnah, sapa sing ngerti? Ya aku tetep ganteng nek dingetik kok ora dadi nganggo sedotan. Sakno men to, Pak. Koyo ngene ayo Rita, Jika, saya aku pengen ngobrol karo awakmu. Kenapa, Besti?